Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wala quwwata wala quwwata illa billah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa amaddana fi asrarihi wa ada alaina bi barakatihi fid dharaini. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Babul i'robi utawi iki iku bab mertelaake i'rob. Al i'robu utawi i'rob huwa ya i'rob iku takyiru awakiril kalimi, ngowahi piro-piro akhire piro-piro kalimat, liktilafil awamili krana mbedakake piro-piro amil, ad-dakilati kang manjing opo awamil alaiha ing atase kalim, lafdon ing dalem lapati, au takdiron utawa ing dalem kira-kirani. Yakni ngersakake sapa Kyai Musonef anal i'roba ing sak temene i'rob. Huwa ya i'rob iku takyiru aqwali awakiril kalimi, ngowahi piro-piro tingkae piro-piro akhire piro-piro kalimat, bisa babi dukulil awamili kelawan sebab manjinge piro-piro amil al muktalifati kang beda-beda opo awamil. Wadalika utawi mengkono i'rob iku nakwu zaidun, umpamane lapat zaidun. Fa innahu mongko sak temene lapat zaidun qabla dukulil awamili ing dalem sadurunge manjinge pira-pira amil iku mauqufun kang dimandekake opo lapat zaidun laisa ora ono opo lapat zaidun iku mu'roban lapat kang diirobi, wala mabniyan lan ora lapat kang dimabniake, wala marfu'an lan ora lapat kang diwaca rafa, wala ghairuhu lan ora liyane marfu'. Faida dakola mongko ing dalem nalikane manjing alaihi ing atase lapat zaidun opo al amilu opo amil. Fa ing kana mongko lamun ono opo amil iku yatlubu nupri opo amil arrafa ing i'rob rafa rufi'ah mongko dirofaake opo lapat zaidun nakwu ja'a zaidun, umpamane lapat ja'a zaidun. Ja'a wis teko sapa zaidun sapa zaid. Fa innahu mongko sak temene lapat ja'a iku fi'lun kalimat fi'il yatlubu kang nupri apa fi'il fa'ilan ing fa'il. Wal fa'ilu utawi fa'il iku marfu'un kang diwaca rafa apa fa'il, fayakunu mongko ono opo zaidun opo lapat zaidun iku marfu'an kang dirufa'ake opo lapat zaidun bijaa kelawan lapat jaa. Ala anahu ing atase sak temene lapat zaidun iku fa'iluhu dadi fa'ile lapat jaa. Wa ing kana lan lamun ono opo al amilu opo amil iku yatlubu kang nupri opo amil an-nasbah ing i'rob nasab. Nusiba mongko dinasupake opo malapat ba'dahu kang ing dalem sawise amil, nakwu ro'aitu zaidan, umpamane lapat ro'aitu ningali sapa ingsun zaidan ing zaid. Fa inna ro'aitu mongko sak temene lapat ro'aitu iku fi'lun kalimat fi'il. Wa ta'u utawi ta'i lapat ro'ah iku fa'iluhu dadi fa'ile lapat ro'ah. Wa zaidan utawi lapat zaidan iku maf'uluhu dadi maf'ule lapat ro'aitu. Wal maf'ulu utawi maf'ul iku mangsubun kang diwaca nasab apa maf'ul wa ing kana
lan lamun ana apa amil iku yatlubu nupri apa amil aljaro ing i'rab jar juro mongko dijirake apa malapat ba'dahu kang ing dalem sakwise amil nakwul ba'i umpamane nganggo huruf ba. Finakwi marortu bizaidin ing dalem contone lapat marortu bizaidin marortu lewatan sapa ingsun bizaidin ketemu Zaid dadi nganggo ba ya bizaidin. Fa zaitun mongko utawi lapat zaitun iku majrurun kang dijerake apa lapat zaitun bil ba'i kelawan nganggo huruf ba fatak yirul akhiri mongko ngrubahe huruf kang akhir min raf'in saking i'rab rafa ila nasbin temeka maring i'rab nasab au jarin utawa maring i'rab jar. Huwa utawi takyirul akhiri iku al i'rabu aran i'rab. Wasababuhu utawi sebabe takyirul akhiri iku dukulul awamili manjinge pira-pira amil. Wa qauluhu utawi dawuhe Kyai Musonef rupane lafdon au takdiron iku yakni ngersakake sapa Kyai Musonef bihi kelawan qauluhu lafdon au takdiron anal akhira ing sak temeni lapat kang akhire kalimat iku yatagoyaru dadi berubah apa al akhira lafdon ing dalem lapate kama koyok keterangan ro'aita kang ningali sapa sira hu ing emah. Fil amsilati ing dalem pira-pira conto al madkurati kang ditutur apa amsilah au takdiron utawa ing dalem kira-kirane kama koyok keterangan fil ismi kang ing dalem kalimat isim alladzi rupane isim akhiruhu kang utawi akhire isim iku alifun rupa huruf alif nakwu al-fatah umpamane lapat al-fatah maknane canom jadi akhire lafat al-fatah itu rupa huruf alif al-fatah au yaun utawa rupa huruf ya nakwu al-qadi umpamane lapat al-qadi jadi akhire rupa ya al-qadi. Fa'inal alifa mongko sak temene huruf alif al-lainata kang lemes iku ya ta'addaru dadi kangelan apa takrikuha ngarokati alif lainata fayuqaddaru mongko dikira-kiraake fiha ing dalem al alifal lainata apa al i'rabu i'rabi li ta'adduri krana dadi kangelan naku jaa al-fatah umpamane lapat jaa al-fatah jaa wis teko sapa al-fatah canom fal fatah mongko utawi lapat al-fatah iku fa'ilun dadi fa'il marfuun kang diwaca rafa apa lapat al-fatah bidumatin kelawan duma muqaddaratin kang dikira-kiraake apa dumai lafat al-fatah alal alifi ing atase huruf alif manaa nyegah ming duhuriha saking mertelaake bidumatin muqaddaratin apa at-ta'adduru dadi kangelan. Waro'a itu lan ningali sapa ingsun al-fatah ing canom fal fatah mongko utawi lafat al-fatah iku maf'ulun bi dadi maf'ul bi mangsubun kang diwaca nasab apa lapat al-fatah bi fatkatin kelawan fatkah muqaddaratin kang dikira-kiraake apa fatkail lafat al-fatah alal alifi ing atase huruf alif manaa nyegah ming dhuria saking mertelaake bi fatkatin muqaddaratin apa at-ta'adduru dadi kangelan. Wa marartu lan lewatan sapa ingsun bil fatah ketemu cak nom. Fal fatah mongko utawi lafat al fatah iku majrurun kang diwaca jar
apa lapat al-fata bil ba'i kelawan nganggo huruf ba bikasrotin kelawan kasro muqaddaratin kang dikira-kiraake apa kasroi lapat al-fata alal alifi ing atase huruf alif manaa nyegah ming duhuriha saking mertelaake bikasrotin muqaddaratin apa at-ta'duru dadi kangilan wa nakuja al-qadi lan contone lapat jaa al-qadi jaa wis teko sapa al-qadi pak penghulu fal qadi mongko utawi lapat al-qadi iku fa'ilun dadi fa'il marfuun kang diwaca rafa apa lapat al-qadi bidumatin kelawan duma muqaddaratin kang dikira-kiraake apa dumai lapat al-qadi alal ya'i ing atase huruf ya manaa nyegah ming duhuria saking mertelaake bidumatin muqaddaratin apa as-saqalu apa abot wa marartu lan lewatan sapa ingsun bil qadi ketemu Pak Hakim atau Pak Penghulu fal qadi mongko utawi lapat qadi iku majrurun kang diwaca jer ngono ya kenek kang dijerake apa lapat al qadi bil ba'i kelawan nganggo huruf ba bikasrotin kelawan kasro muqaddaratin kang dikira-kiraake apa kasroi lapat al qadi alal ya'i ing atase huruf ya manaan nyegah ming duhuria saking mertelaake bikasrotin muqaddaratin apa as-saqalu apa abot wa amma fi kalatin nasbi lan anapun utawi ing dalem tingkae nasab iku fatat haru mongko pertelo apa al-fatkatu karo kat fatka alal ya'i ing atase huruf ya lil kifati krana ngentingake fatkah naku ro'aitu al-qadiyah umpamane contoh ro'aitu ningali sapa ingsun al-qadiyah ing Pak Penghulu diwaca al-qadiyah ya'i di fatkah supaya ngentengno dadi fatat haru al-fatkatu alal ya'i lil kifati fal qadiyah mongko utawi lapat qadiyah iku maf'ulun bihi dadi maf'ul bi mangsubun kang diwaca nasab apa lapat al-qadiyah bifatkatin kelawan fatkah bifatkatin kelawan karukat fatkah dohirotin kang pertelo apa fatkai lapat al-qadiyah fal farku mongko utawi bedakake bainama fal farku mongko utawi bedakake bainama ing dalem antarane isim akhiruhu kang utawi akhire emah iku alifun rupa huruf alif au yaun utawa rupa huruf ya iku annama sak temene isim akhiruhu kang utawi akhire ma iku alifun rupa huruf alif iku ya ta'addaru kang dadi kangelan kang dadi angel apa idharu i'rabihi pertelane i'rabe ma ruf'an ing dalem ruf'an kali tingkah rufa wa nasban lan kali tingkah nasab wajaron lan kali tingkat jer wa malan isim akhiruhu kang utawi akhire ma iku yaun rupa huruf ya la ya ta'addaru kang ora dadi kangelan apa idharu i'rabihi walakinnahu lan tetapine idharu i'rabihi iku yustasqalu iku yustasqalu diwilang-wilang abot apa idharu i'rabihi ruf'an kali tingkah rufa wajaron lan kali tingkat jer wa aksamuhu utawi bagiane i'rab iku arbaatun ana papat rupane raf'un siji i'rab rufa wa nasbun lan i'rab nasab wa qabdun lan i'rab qofat wa jasmun lan i'rab jazm yakni ngersakake sapa Kyai Musonef ana aksamal i'rabi ing sak temene pira-pira dumdumane i'rab iku arbaatun ana papat rupane raf'un i'rab rufa naku yadribu zaidun umpamane lapat yadribu zaidun yadribu mukul sapa zaidun zaid
Wa nasbun lan i'rab nasab naku lan adriba amron. Umpamani lapat lan adriba ora bakal mukul sapa ingsun amron ing fa Umar. Wa qabdun lan i'rab jer naku marartu bi Zaidin. Umpamani lapat marartu lewatan sapa ingsun bi Zaidin, ketemu Zaid, di'irobi kufat ya atau jer. Wa jasmun lan i'rab jazm naku lam adrib Zaidan. Umpamane contone lapat lam adrib ora mukul sapa ingsun Zaidan ing Zaid. Fa Zaidun mongko utawi lapat Zaidun fil awali ing dalem conto kang awal lapat yadribu Zaidun iku marfuun kang diwaca rafa apa lapat Zaidun biyadribu kelawan lapat yadribu ala anahu ing atasi sak temene lapat Zaidun iku fa'iluhu dadi fa'ile lapat yadribu. Wa adriba utawi lapat adriba fisani ing dalem conto kang nomor loro lapat lan adriba amron iku fi'lun rupa kalimat fi'il mundhari'un kang mundhare. Mangsubun kang diwaca nasab apa lapat adriba bilan kelawan lapat lan. Wa amron utawi lapat amron iku mangsubun kang diwaca nasab apa lapat amron bi adriba kelawan lapat adriba. Ala anahu ing atase sak temene lapat amron iku maf'uluhu dadi maf'ule lapat adriba. Dadi lapat amron dadi maf'ule lapat adriba. Wa Zaidun utawi lapat Zaidun fisalisi ing dalem conto kang nomor 3 iku majrurun kang diwaca jer apa lapat Zaidun bil ba'i kelawan huruf ba. Wa adrib utawi lapat adrib. Wa adrib utawi lapat adrib fi rabi'i ing dalem conto kang nomor 4 iku fi'lun rupa kalimat fi'il mundhari'un kang mundhare majzumun kang diwaca jazm apa lapat adrib bilam kelawan lapat lam. Walan utawi huruf lan iku tusama diarani apa huruf lan karfanafsin ing aran huruf nafi wa nasbin lan ing aran huruf penasab wastikbalin lan ing aran huruf istiqbal. Li'anaha krono sak temene huruf lan iku tangfi nafiake apa huruf lan alfi'la ing fi'il watang sibu lan nasupake apa huruf lan hu ing fi'il watu soyiru lan dadisake watu soyiru lan dadekake apa lan hu ing fi'il iku mustakbalan iku makna zaman mustakbal. Walam utawi huruf lam iku tusama diarani apa huruf lam diarani karfanafyin ing aran huruf nafi. Tak baleni ya. Walam utawi huruf lam iku tusama diarani apa huruf lam karfanafyin ing aran huruf nafi wa jasmin lan ing aran huruf jazm wa qalbin lan ing aran huruf qolaf. Li'anaha krono sak temene huruf lam iku tangfi nafiake apa huruf lam alfi'la ing fi'il wa tajzimu lan jazmake apa huruf lam hu ing fi'il wa taklibu lan mali apa huruf lam maknahu ing maknane fi'il wa yasiru lan dadiake apa fi'il iku mandian ing makna fi'il mandi. Falil asma'i mongko iku tetep keduwene pira-pira kalimat isim mingdalika saking mengkono-mengkono arbaatun
Arafu utawi i'rab rafa wa nasbu lan i'rab nasab wal qabdu lan i'rab jar wala jasma lan ora ana i'rab jazm iku maujud fiha ing dalem asma. Yakni ngersakake sapa Kyai Musonef anal asma'a ing sak temene pira-pira kalimat isim iku yadkulu melebu atau manjing ha ing asma apa arafu i'rab rafa naku ja'a zaidun. Umpamane contoh lapat ja'a wis teko sapa zaidun zaid. Wa nasbu lan manjing apa i'rab nasab naku ra'aitu zaidan ra'aitu ningali sapa ingsun zaidan ing zaid. Wal qabdulan manjing apa i'rab jar naku marartu bi zaidin marartu lewatan sapa ingsun bi zaidin ketemu zaid. Walayat kululan ora bisa mlebu walayat kululan ora bisa manjing atau lan ora bisa mlebu ha ing asma apa al jasmu i'rab jazm. Walil af'ali lan iku tetep keduwene pira-pira kalimat fi'il mingdalika sangking mengkono-mengkono arbaatun arafu utawi i'rab rafa wa nasbu lan i'rab nasab wal jasmu lan i'rab jazm wala qabdo lan ora ana i'rab kufat iku maujud via ing dalem af'al. Yakni ngersakake sapa Kyai Musonef anal af'ala ing sak temene pira-pira kalimat fi'il iku yadkulu mlebu ha ing af'al apa arafu i'rab rafa naku yadribu umpamane lapat yadribu. Wa nasbulan wanasbulan mlebu apa i'rab nasab naku lan adriba umpamane contoh lapat lan adriba ora bakal mukul sapa ingsun. Wajasmu lan manjing apa i'rab jazm naku lan adrib umpamane contoh lapat lam adrib ora mukul sapa ingsun. Walayat kululan ora bisa mlebu ha ing af'al apa al qabdu i'rab kufat. Farafu mongko utawi i'rab rafa wa nasbu lan i'rab nasab iku yastariku dadi sekutunan fihima ing dalem i'rab rafa lan i'rab nasab apa al ismu kalimat isim wal fi'lu lan kalimat fi'il wayak tasu lan nertentokake apa al ismu kalimat isim bil qabdi kelawan i'rab jar wal fi'lu lan nertentokake apa kalimat fi'il bil jasmi kelawan i'rab jazm. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lamu. Wabillahi taufik wal hidayah wa ridha wa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.